dan bolo garangan dimanapun Anda berada. Kami ucapkan selamat datang di live show pagelaran Jadilan Garangan Squad Original. Jos. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Maulaya salli ya salli daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Isma mati anasaro sairo antani aro hasilil hasiri hapsi Asituil khamaril musakina mahu bihuril binisa pamaruro al-ghazali. Maulaya salli wa salli daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Wa min taramin wa kullu tarhimin wal fuqari anhu amin fasikul bil khari was siti hulan yarima wa hum mafuluna wa fil khairi min alamin. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Wa nurul mama wa manulan habuta ala khairil bariyati lam tasusra lam tanhui. Wa nurul mama wa manulan habuta ala khairil dariyati ratnam susra ratnam hui.
Ya, oh, ya, ya, oh, ya, ya, oh. Kakak. Kaya pinulas, pindah kelekan, sono tembene, kang pamulan, kamaroro asmoro. Kones, rujak nangko, rujak imporo sarjana. Aja ngayang, dimen lestari witoto, anak bapak aja ngayang, dimen lestari witoto. Arum sayane, angel luwur Sunda, kembang mantur kalong, sekar melati, bregas, kaya minulas, pindah kelekan, sono tembene, kang pamulan, kemaloro asmoro. Rejak uni beban emrita sawiji, ojo lali pidangan kita sami layang mas, ojo lali pidangan kita sami. Gondo arum sayane, angel luwur Sunda, kembang mantur dalam, sekar melati, bregas, kaya pinulas, pindah kelekan, sono tembene, kang pamulan, kemaloro asmoro. Kones witarane, rujak nangka rujak epara sarjana. Aja ngayang dimen lestari witoto, layang mas aja ngayang, dimen lestari witoto. Kondo arum sayane, angel luwur Sunda, kembang mantur kalung, sekar melati, bregas, kaya pinulas, pindah kelekan, sono tembene, kang pamulan, kemaloro asmoro. Kones, rujak nangko, rujak epara sarjana. Aja ngayang, dimen lestari witoto, layang mas aja ngayang, dimen lestari witoto. Arum sayane, angel luwur Sunda, kembang mantur kalung, sekar melati, bregas, kaya pinulas, pindah kelekan, sono tembene, kang pamulan, kemaloro asmoro. Kones, rujak jeruk sapi, cok kena pengantuk, neramatuk, dilalatan, saka patuk, neramatuk, layang mas, dilalatan, saka patuk. Arum sayane, angel luwur Sunda, kembang mantur kalung, sekar melati, bregas, kaya minulas, pindah
pindho goleken sono temene kapal murah temaras ora pinulas pindah kelihatan sama temene amulan kemalas oro rejak uni pemene sasanici aja lali minjangan kita sami kembang menur kalung sekar melati berkas kaya pinulas pindho goleken sono temene kapal murah temal loro asmara berkas kaya pinulas pindho goleken sono temene kamulan temal loro asmara rujak jeruk sepicak ketambangan nek ramaduk dilawati sayate angaluwur tunduk kembang menur kalung sekar melati bekas kaya pinulas pindho goleken sono temene kapal murah temal loro asmara arum sayane angaluwur tunduk kembang menur kalung sekar melati berkas kaya pinulas pindho goleken sono temene kamulan temal asmara
ya. Terus penonton yang pinggir kalangan mundur. Parane kanu engote ana witine semruwet atine katon asli kenyasa isine mas monitor. Ayo, awas, tuli. Woi. Kiraku kesamplok jarang enggak? Ayo bubar. Pasare bubar. Bubar yo.
saras luhur alasan gunung-gunung anjajak bisa ori Allah maksane tariwi sonten roe alam nusantara ingkang ati luhur alasan gunung-gunung alam nusantara ingkang eti luhur alas tanah gunung-gunung Has. Wey. Garangan sekuat original lagi. Ayo.
Ya. Weh, awas. Hei, Permainan komik sekali. Orang lain goda, tapi goda pohon. Namanya goda lenti. Dia makan kacang, juga makan timun. Aduhai, ngeri sekali. Itu goda lomping, goda lomping, goda lomping. Keserupan. Itu goda lumping, goda lumping, goda lumping, goda lumping. Jangan dekat-dekat melihat permainan karena akibatnya bisa berbahaya. Tungguin ya. Sore-sore padang bulan, ayo kanca Rene bebarengan piye-piye. kanca kabeh jangan gocengan. Kae-kae rebungane yen disawang kok gawe awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore. Montong ngantuk dik Iku kabane apa? ala gedhong Asale sapate lemas, yen ra petruk atine rada gelap. aja ngono dik aja ngono Aduh janji aku mesti gelo Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame
kaya ngelingake kanca kabeh seturut sore-sore keto asale saka tilemes motong ngantuk ikut nemen keto asale saka tilemes yen wis pedhok mes atine ojo kono mas ojo kono kadung janji mas aku mantap ya wey wah wey
yo. Hei. Hei. Ya, yo. Halo. Bersama Ayu Production. Jarot untuk apa kowe? Aku ora nyimpen Liane der PKH aku dapat kecupan manja. Nur iki senengane brutu, Mbak. Brutu wae iki. Brutu kuwi. Iki brutu wae. Nur iki brutune. Nah, angger dinae Mangsaku kok sing sisi nutuk bokong sing sisi. Ora apa-apa malam hari ini Garangan Squad membawa penyanyi yang berbobot itu adalah makna dari sebuah makna Mbak Nurli. Saking ono bobotnya ngantek tuwa hoyot iki klambine cah. Ni Nurli. Ayo dibacotke. Maling. Enek penyanyi ora kena cugetan lho. Arek dadi tenagane Wahyu Topik kowe mundur iki. Aku ki ngandi-ngandi kok mangsaku disia-sia to cah. Wis ben rasa jodi pengen arep bali. Iya nek kene yo sindene oke. Tasku digowo kena. Kalau ditambani 5 yuto kok le bayaran mung isor. Ora mungkin arek tekan ngomah arti dalan. Ora ngerti dalan.
Oh iya, aku kan Ono. berbonceng kowe. Ayo dibacoke. Kabarake. Menuli disawer kuwi mau, brutu ke mau. Ayo. Sokor bisa nyaman Gunung besok dadi rejo Ora ilang gone podo loro Garangan squad original. Yo. Yusu Malaras bergosyang. Wahyu Production. Mandi lighting. Kanca-kancaku ki do iso cengkok toh. Aku anggere cengkok geblinger Lah Mas. kowe njaluk dicengkok kok piye? Mbok kira aku tanduran kok. Nek dicengkoke karo sapa ya tak milih. Gusti. Mas Franky. Piro gelem ora Mas? Pranking lagi mari lho. Gelem. Nek nulu iki ora dicengkok. Lah apa? Dicangkok. Ayo Miss. Yo ngalah. Sing ndi? Aku. Oh, stres. Musisine lho do nganggo Jabutan kang ngene Franky ka. Musisine lho nganggo Lulusan persis, pondok. lulusan Ayo, pondok. Wah, Barang Nurli nganggo oyot ginseng. kayak aku Franky nganggo apa, bagus Ro? toh? Aku nganggo Bagus, apa? ya Allah. Iki tile lucu lho. Wiwi. Ora, aku kira seneng Franky. Franky ki Nek le bagus e bagus. Makno Doni ku lho. Koyong bar disupet masal lho. Lah petise Doni ana tulisane anu Caman Wonosari. Kon pilingane. Lulusan Ya, kono kok ya. Lulusan kono ayo dibacutke Mas Kabal. Sokor bisa gunung besok dadi rejo ora ilang podo loro lopo
ya.
Jaran. Ya. Kono iki dhisik undiane. Wo iki sik cah. Bali lah koncone dikode kuwi Mbah. Nah ngono kuwi. Nah siji. Kasih timul urung arak mulai timul no kae. Urung keri ya. Bintang tamu ki keri kok ya. Ayo Mas iki ajeng kondur menika. Si Mbak. Waduh. Ya. Hey, os,
Ya. Hari yang mantap. Aduh sedap.
Mumet Ipan. Itu dibantu. Sakilan kita karangan squad. Sembuh.